Dek yo pisan siki. Oke, Mbak Pina Pak Undutan saking Bapak Ibu adik-adik. Iki iso ae sembarang dene iso, Mas. Awakane jadi kaya. Ki dalu apa le? Ki dalu apa? Iki sok sekolah dek ning arep buku. Apa tau sesuk yo sekolah terus sih marahi apa tau? Bolos-bolos pisan ya apa? Kok malah sing ora minat. Lah aku yo biasanya bolos sih, Mas. Ojo ngono. Ojo to. Ojo kan mahasiswa dan komputer SS. Ora ada lulus ngono sesuk tak nanggap kowe kok malah. Iki sarep tek aku. Oke. Boten wonten pamundutan. Oh, tombok kangen. Oke. Katuran tombok kangen, Mas. Ijen ya ora apa-apa ya. Ijen apa-apa. Ayo, Cok. Tombok kangen mustika kancan bunga terus. Ini kayak simpati nggak, Mas? Bisa saya di training ini.
Jangan yo baru lagi. Sadangan iki anyar to yo. Anyar lagi pisan siji. Wah. Ini ketake kan kok ini. Buat aku terak-terak karo apa. Nah iya. Orang kok dibungkus soal abdune. Ada hari aja. Harus tak ada nih. Lagi nggak usah gawe sandangan ke ini abdune. Anjung ini iki lho Mas. Sampai itu sing ketok tuwak nang dhewe dan iya, Ini anak wedok ya itu kayak gitu. Itu yang ketok nang berburu sandangan lu. kita namanya pakai jalan mesti kematan Kubang ya balik dengan belajar Kusih aku tetap kok. Tak apa. Aku udah. aku ini jalan itu ya itu lanang ya lanang Tapi mono sing kamu mulai ate bumbu kok. ya lanang ya wedok ning bengi iki wedok Mas Nek lanang kan mati almarhum. dan Nek wedok almarhumah. dan aku Kalau begini terus piye aluminium ngono. yo sak-sake to Mas Iya, wedok jadi-jadian. ancen aku ki yo ora ngono baru ana iki tek mate ngombe bensin apa yo Ini kesannya wong curang. iki nek bengi iki ora ana semenben iki sore maksudnya ngono lho Itu lho. lakone ki Wes iki ngene lho, Bu. Pak Ibu tak buat kok ngene. ngaturi salam ini Mas. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye? Iku wedok wis sing halus. Ya kira salus lho Mas. Lho, wong wedok apa kok betari bogo. Lah piye sing bener sing halus? Sing halus. Jalan kabeh. Carane benjine jajal ayo jajal. Assalamualaikum. Orang bergawa apa betari bogo. Biasanya iki yo sing gebrakan iki yo bentuke ngene lho Mas. Pokoknya aku sebarunan yang jujur ini lawan aku iki yo rasane piye ngono Ya yo. bener, makanya kudu ono kowe karek itu udah. Lawan aku udah. Iya, zaman kowe kan sudah bertombak. Apa? Ya bener kita sudah kan kita juga tombak. Jarane iki ngono yo ngono. Lah iya. Karena semua sinten lho. Ingkang aku apa stres? Sing lanang sapa sing wedok sapa wis kabeh. Onje. Dipun tepangake Pak Bu nggih. Nami kula. Wis kula dibangsa. Lah sing mangsa lho sapa? Dan pas waktu bentuk kado mangsa. Lah ya bener sing blok kowe. Wis tak pakai mudah aku ya. Iya lho, terus mate mari Pak Ibu rokok aku warga bene. Apa Mas? Bela apa sih? Mati kesiksa Wis. Aku duwe anu Mas. apa apa? Duwe kesusahan Apa? sejuta cinta Mas. Sejuta. Ora enak ya. Ora enak. Ora enak. Anaknya apa ya? Hah? Lilong. Lilong ada wis po. Wis lila ada deh. Wis anu wis. Lho apa? Apa bener kok. Lek janjine Mas iki dino Minggu lho Mas. Minggu malam Senin. Minggu malam Senin wis pasang. Wis ora apa-apa. Lali janjine, Lali janjine Mas. sing halus yo sing halus.
Yen tak telepon aku malah kok ngateni. Ini lagi tabung ini cuma cimbang dua sekolah. Sekarang apa toh Mas? Ya Orang ngono juga penak ya ada satu. ini jangan biar orang untuk pari. Anu yo wong Bisa gerak, bisa gerak ono. Lah iya. Menawa yo spesial kanggo aku Pak Endang yo. Lah Ini iya. penak kanggo sasi iki apa? Olahraga ngono. Ini kan bagus. Sore-sore lho, Bro. Ya sebenarnya ya lu pacarnya silakan ya. Kok bulan lalu sesuatu. Pokoknya kau serodok banget sih. Alam-alam saya. Alam-alam sih. Dinikmati sih. Bos alko barang. Santo. Iya iya. Kayak aku semua. Bos itu dekat kontak kalau gue ngomong ayo jangan Jas. ayo. Terus coba ngasih. Iya.
Kurbe satu tinggal kampung semua betul yang satu makan atau sekolah kelakon kakung pakipun memakan asami yang mendukung lenggah roda papan asami sama kio sinambi lagi masuk beberapa sabun dipun menggunakan kurbe beberapa bicara syarat sedikit maupun tari puncak dan mengkago para paroko kesuun sama jati sahur
Amin.
Hey!